Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan katsiran mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Ingkang kula muliaken para bapak, para ibu, jamaah pengaosan Majelis Ta'lim Raudhatut Thalibin Al-Mutawaddiin ingkang mugi-mugi tansah datang lindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Lajengaken pengaosan kitab Hidayatu kitab Maraqil Ubudiyah, kitab apa? Hidayatul Hidayah. Pun nyampe halaman Tinggal khatam 69 bolak-balik. nyampe halaman 69. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ثم إلى حضرة مصنف هذا الكتاب شيخ إمام الغزالي وشيخ نووي البنتاني وإلى حضرة شيخي يزيد محمد وشيخ يسر محمد شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. ولا tadumanna lan ojo nyacat temenan sapa sira sayan ing suwiji-wiji mimma saking barang khalaqa kang wis ndadekake sapa Allah Gusti Allah. Fakot kana mongko temen-temen ana sapa annabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku layazummu orangnya nyacat sapa nabi atau ama ing panganan arrodika kang elek kotun babar pisan. Balkana balikana sapa nabi iku idhastaha nalikane kepengen sapa nabi sayan ing suwiji-wiji akala mongko mangan sapa nabi hu ing syek. Wa illa lan lamun ora pengen taroka mongko ninggal sapa nabi hu insya. Pingi sing keenam niku jangan melaknat makhluknya Gusti Allah. Apa be makhluknya Gusti Allah jangan dilaknat. Corong apa? Seberapapun dosanya, seberapapun bahkan di syarahnya walau kafiron harus senajan kafir aja dilaknat. Dituturi yo angsal, malahan wajib amar ma'ruf nahi munkar, tapi jangan sampai dilaknat. Dilaknat dipoyoki sampai akhirnya enggak ya dongakno rapi wonten malia dipoyoki malahan dadine ora seneng maring Islam karena ningali wong Islame kaya niku keras, wong Islame suka moyoki sebenarnya nggih mulane ya sami moyoki fisik juga. Oh, gaweane Gusti Allah aja dipoyok. Gaweane Gusti Allah apa bae aja dipoyok. Angel dah. Iki ada orang yo beda omong. Bahkan Kanjeng Nabi niku ora pernah moyoki panganan walaupun panganannya elek. Kemudian disuguhi panganan, disuguhi makanan, kemudian ada yang enak, ada yang tidak enak. Yang tidak enak karena nggak kepengen, maka dia tidak diambil. Tapi yang enak karena suka, maka dia
diambil. Tidak enak kok. Nggak mau? Tidak anaknya sih tidak enak. Ya wis berarti mboten diambil. Tidak menghormati Tamu, tidak menghormati tuan rumah. tuan rumah. Tapi kan juga Ya umpamane beli enak tok terus ternyata ya pokok intinya aja sampai moyok. moyoki. Umpamane wonten perasaan yang menghormati tamu ya seketik bapak dicicipkan nggih ngormati tuan rumah nggih di Enggak tahu ora enak ya. kayak umpamane wonten mie sing rasa karbol niku sampun dipoyoki mie rasa karbol mending menang umpamane mboten enak ya menang ngono. Kayak Soalnya kayak gitu lah. wow sahur kan mie Merasa karbon. dibuang akhirnya. Ya mending menang, mending orang usah dipoyoki sampai makanan beda tuh apa maning menungsa apa maning ya manusia. Iku kan jeneng. Kanjeng Nabi. Asabi'u utawi kaping 7 wae. Nah niki teksi bahas tentang jaga lisan sing perlu dijaga lisane. Asabi'u utawi kaping 7 wae iku addu'a ndonga alal kholqi ndonga elek alal kholqi ngatasé makhluk ndonga kehancuran ndonga jelek lah. Fahfad maka ngreksa sapa sira lisanaka ing lisane sira anid doa saking doa ala ahadin ing atase wong suwiji. Nah niki kaya wingi nate diterangna bahwa ning doa ala niku berarti doane jelek. Pemene doa li niku doane bagus. Pemene doa lil abd doa baik untuk hamba. Doa alal abd doa jelek untuk hamba. Niku bedanya antara li kali ala. Niku li apik ala jelek. Kaya wingi li alaika khamsa rupiah berarti kamu punya hutang kepadaku 5.000 karena line terus alaika kamu berarti yang hutang yang jelek kan kamu hutang kepadaku 5.000 jadi ya negatif lah kata hutangnya kan kata negatif mulai oleh zakat oleh mustahik zakat termasuk ya ini kuning ala berarti doa jelek doa ala min khalqillahi ta'ala saking makhluke Gusti Allah wa in dzalama haris ngajan dolimi sapa ahad ka ing sira fakil mongko masrahakna sapa sira amrohu ing perkarane dolim ilallahi ta'ala marang Gusti Allah ta'ala. Dari pendapatnya Imam Al-Ghazali rahimahullah fahfad lisanaka anid du'a an ahadin min khalqillahi ta'ala wa in dzalamak bahwa jagalah lisanmu dari doa kejelekan kepada seseorang yang makhluknya Allah walaupun dia telah mendolimi kamu kan sebenarnya doaul mazlum mustajab doane wong kang didolimi niku diijabahi mustajab berarti angsal tapi luwi apike aja doa jelek walaupun dia didolimi. Ini saking hati-hatine Imam Al-Ghazali jadi jangan pernah berdoa jelek walaupun kepada orang yang mendolimi kamu. Malahan doanya apik umpamane ditakali ya Allah mugi-mugi diampuni dosane. Ora ya Allah mugi-mugi aja nakal mali diberi hidayah. Dan ini kan doanya apik aja malahan ditakali mati sul khotimah pun alhamdulillah. Niku berarti doa jelek. Padahal boleh, malahan mustajab. Tapi menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah tidak dianjurkan karena untuk kehati-hatian. Fafil hadits mongko ana iku tetep ing dalam hadits annal madluma setuhune wong kang didolimi iku layad'u yaktine lunga sapa madlum ala dolimihi ing atase wong kang dolimi madlum hatta yukafiahu sehingga balesake apa du'ahu ing dolim sumaya kono tetep li dolim kadue dolim apa fadlun keutamaan ing dahu ing dalam sandinga madlum yutolibuhu kang nuntut hu ing madlum bihi kelawan yutolibu kang nuntut sapa dolim hu ing madlum bihi kelawan fadol. Contoh A dolimi B maka boleh B doa
mendoakan jelek A. Sebenarnya boleh, tapi menurut Imam Ghazali itu tidak diperbolehkan. Karena apa? Ketika B mendolimi A, kemudian umpamanya A mukul B lah, terus B dongak elek maring A, sampai-sampai A dibales mukul dari wong sejen mali. Waalaikumsalam. Dibales mukul dari wong sejen mali. Maka bagi orang yang mendolimi, yaitu orang A, itu ada kelebihan kepada B. Kenapa? Karena A tidak mendoakan B, tapi yang B mendoakan A. Jadi kok di akhirat umpamanya dihisab B. nggih akhiran B, karena wonten dosane B doa, wonten kesalahannya B doakan A. Ane mboten doa jelek, tapi B sing doa jelek. Niku mulane kudu aja. Umpamanya A dolimi B, mukul, kemudian B doa, ya Allah gengga ongsal setimpal perbuatan setimpal. Ternyata dapat setimpal juga karena si mukul wong sejen lah. Nah, terus A mboten doa maring wong sejen dan juga mboten doa maring B. Ya niku berarti A wong kang dolimi B wonten keluwihan hisab engko di akhirat malahan nyuwun hisabe teng B, malahan B sing kurangan hisab karena niki. A mukul B, terus A dipukul dari wong sejen mati sanes dari B. Cuman dongak tok B. Ya Allah moga-moga dibales setimpal apa yang diperbuatkan oleh A. Tapi A mboten dongak balik, umpamane A dongak balik maring B kan berarti sami. Nah niku A mboten dongak balik berarti B malahan menanggung doa jelek kepada A. Ngantem wong li. Enggak. Enggak, pasti kon mulane iki jare Imam Ghazali kudu hati-hati. Nah niku musim mukul iki wong liya sih dudu. enggak duduk B. Nasi malas. Berarti mandi dongane. Enggak, walaupun dengan mandi. Malahan dituntut engkau dengan akhirat karena ada fadlun, kelebihan yaumal qiyamah. Wa tawala dadekake sapa ba'dun nisa, ndawakake sapa ba'dun nisa sebagian menungso lisanahu ing lisane menungso alal hajjaji ngatasé panglima hajat. Wonten zamane Muawiyah dados raja kan sawise sahabat Ali kemudian Muawiyah ini sahabat Ali kemudian Muawiyah dados raja dados khalifah niku wonten panglima sing bengis sing zalim namanya Hajjaj. Sampai-sampai sing bunuh Husain, Sayyidina Husain. Sampai-sampai sing bunuh malih Abdullah ibn Zubair, Sa'id ibn Jabir. Niku sing bunuh wong Islam sahabat-sahabat Kanjeng Nabi salah satu dari niku Hajjaj. Islam, tapi karena bengis zalim yang bunuh sesama Islam. Sing matine Husain aja. Nggih, salah setunggalnya niku kan kata sekelompokan. Nah, terus Hajjaj niki diledek atau dirasani didongakna dari menungsa dari wong Islam sejenis. Maksudnya didongakna jelek lah karena saking dolime. Iya, didongakna jelek kan muga-muga kayak niki ya kok didongakna jelek lah. Tapi jare ulama salaf, jare pendapatnya ulama salaf, innallaha layang takimu lil hajjah. Sesungguhnya innallaha setune Gusti Allah iku layang takimu bakal bales sapa Allah lil hajjaji maring hajjaj miman saking wong tak rodo kang nyinggung sapa sira lahu maring hajjaj bilisanihi kelawan lisane hajat. Kama koyo barang yang takimu bales sapa Allah minal hajaji saking hajat liman maring wong dolama kang dolimi sapa siman hu ing hajat. Niki hajat niku wong bengis, wong dolim, malahan didongakna dening wong-wong endah ya didongakna endah oleh kerusakan lah. Nah gitu. Dongane ndak. Sanes dongak api tapi dongak oleh kerusakan. Nah, menurut ulama salaf sebenarnya hajat niku badhe dibales dhewe oleh Gusti Allah karena melakukan kebengisan. Begitu juga orang yang mendoakan jelek kepada hajat akan dibalas juga sama Allah karena mendoakan kejelekan. Ya niku anak gibai, anak macam-macam. Yo malah prangsane paling bener karena
mendoakan jelek kepada orang yang zalim, tapi ternyata bisa dibalas juga sama Allah karena mendoakan kejelekan. Iki miturute ngono jadi. Jadi umpamane ana wong bengis yo aja didoakan jelek malahan didoakna apik, didoakna muga-muga tobat, oleh hidayah. Ya tapi memang angel umpamane kita didolimi yang rasanya pengen Sewa. boten nggih. Udah ngerti. Ya pemene sing sengit jamaah ya. Itu ketujuh dilarang hati-hati lisane supaya tidak mendoakan kejelekan kepada orang lain walaupun orang yang mendolimi. As-saminu sekarang yang ke-8. As-saminu utawi kaping 8 iku al-muzahu guyon wasukhriyatu lan ngolok-ngolok wal istihza'u lan nginaake linnasi marang menungso fil jadi ing dalem seriusan wal hazli lan guyon. Niki bab ke-8 niku larangan untuk guyon. Maksudnya guyon iki guyon menghina, bukan guyon bercanda tapi guyon sing hina. Kemudian yang ledek menungsa lah niku dilarang. Fahfad Fahfad makon reksa sapa sira lisanaka ing lisane sira minggu saking madkur fil jadi wal hazli, maka jagalah lisanmu dari ledek menungso. Contoh anak wong cilik kemudian bocah cilik nemen ya kayak botol Coca-Cola. Mboten angsal ning ora ya dasar cepon bodol itu mboten angsal. Mina walaupun guyon serius maupun guyon dilarang untuk menghina. Napa? Lagu nebe tukang guyon. Oh, sih Pak. Nggih niki Mbak Fir jadi karena mulai ngati-ngati bisa saja guyon niku tapi ternyata yang perasaannya si gemuyu sing diajak guyonnya tapi ternyata nang atine gumel kan bisa saja kan dadi mulane enggak yang mulane enggak mboten mulane pemene ati kan mboten ngertos mulane nggo ngati ati ini kan Imam Al-Ghazali dereke ahli tasawuf sing warok ngati-ati sampai niku be kudu ditinggalna walaupun guyon. Ngono kaya ya dasar botol Coca-Cola ngono. Radio bodol dianggap radio bodol. Kecuali kados sing wingi teng kitab niku napa? Subulu sing moni bahwa bisa menyebutkan ciri-ciri fisik tapi untuk ciri tok bukan untuk ngejek. Pemene ali sinten ali topel ngene iki pelet. Nggih, niku sing nggo ciri tok. Niku be kudu hati-hati. Pemene mboten biasa wonten embel-embel niku ya mboten angsal karena ini menyakiti. Gendah nasi ya. Ini kan ali apa? Ali pelet. Ning ora ya niki pincang pamane, tapi kudu hati-hati juga. Endah sampai aja atine sing di niku sakit gitu ya. Situ kan ya. Pak innahu kana setuhune guyon menghina iku yuriku ngutahake apa guyon al waji ing banyurai. Maksudnya menghilangkan martabat yang diguyoni lah. Jadi dengan melas wayas kutu lan gugurake al mahabata ing wibawa kang diguyoni ora apa maning umum. Wayas tahiru lan narik al wahsyata ing kesepian karena sering guyoni wong akhirnya wong akeh sing ora seneng maring wong sing guyon iku akhirnya dadi dewekan, tidak ada yang nemani lakap batu lakap kancane teng Cirebon batur. Wayu di lan larakake al quluba niku walaupun guyon tapi bisa menyakiti hati. Wa utawi guyon menghina iku mabdaul lajaji dadi kawitane tukaran sing gawe ana permusuhan permasalahan iku saling hina saling ngejek. Umpamane bocah cilik kan biasane ledek wong tuane. Ahmad, umpamane wong tuane bapakne namanya Ahmad. Ada niku mesti kundang umum.
Walaupun umpamanya kok sing gawe lara ati lah niku ditinggal. Wa bi lan jadi kawitane nyewot watasorumi lan pegotan sing iki sahabatan kemudian saling ngejek walaupun guyon akhirnya bisa pecah sing mungkin sedulur bisa pecah naudzubillah wa ya bisu lan bisa ngeremaken atau nanemaken al-habda ing dengki yo gawe dengki gawe nyewot fil qulubi ing dalem ati fala tumazih mongko aja guyonan ngece sapa sira ahadan ing suwiji-wiji fa inna ma zahaka mongko lamun guyonan ngece ka ing sira sapa ahad ing suwiji fala tujib mongko aja bales sapa sira hu ing ahad wa aqrid lan lengosa sapa sira anhum saking ahad hatta yahudu sampai mlebu sapa ahad fi hadis ghairihi ing dalem obrolan kang liyan umpamane anak sing ledek aja bales ledek tapi tinggal melengos ya umpamane lewat wong lagi ledek ngore wong lagi ngobrol ledek aja malahan marah-marah iya bener wong kanthi kaya botol Coca-Cola aja malahan dikompori dinikuni pemene wong sejeng ledek ngeledek kita maka kita mboten usah bales ledek wis tinggal lengosaken lewat mawon ledek main duwe nggih malah ledek main duwe aja bales ledek wa kullan ana sapa sira minal ladina saking wong akeh idza marru ing dalem nalikane lewat sapa aladina billahi kelawan leha-leha wa ghairihi lan liyane leha-leha marru maka lewat sapa sira kiroman hale mulia kiroman hale mulia ketika kalian melewati seseorang yang sedang nganggur-nganggur sedang ngobrol nganggur leha-leha maka lewatlah dengan mulia. Maksudnya dengan mulia apa? Paman ana wong gibah, ana wong lagi ledek wong sejen. Lewatnya dengan mulia, jangan malah nimbrung ledeke, jangan malah nimbrung gibahe. Tapi di umpamane saged menasihati yo menasihati. Umpamane mboten sakit tinggal melengos nglewati mawon. Nyapa terus nglewati mawon. Itu untuk kehati-hatian. Bahadihi maka utawi iki kang 8 iki sampai 8 iku majami'u afatil lisani piro-piro kumpulane piro-piro bahayane lisan la yu'inu kang ora mbantu ka ing sira alaihi ngatasé lisan apa illal uzlatu angin uzlah nyepi au mulazimatu sunti atawa tetepe meneng illa biqadri darurati angin kelawan ukuran darurat ketika keadaan darurat. Niki sing 8 niki niku kumpulane pira-pira bahayane lisan. Lisan berbahaya ketika melakukan itu sampai-sampai tidak bisa membantu menghindari itu kecuali uzlah nyepi. Wong mlayu ngendi sing ora ketemu karo wong ya mesti pamane ketemu karo wong mesti ketemunya karo niki. 8 niki bisa saja menghibahi, bisa saja ledek wong sejen, bisa saja guyon mesti ketemu kaya ini. Mulane kene uzlah ning ora bisa uzlah menang mulazimatu sumti turu lebih baik menang lebih baik turu dari ini mulazimatu sumti menang kecuali ngomong sing penting-penting baik sing ora penting ora usah yo diomong pamane wonten sing nganggur-nganggur ngobrol mboten usah nimbrung mending lewat mawon rumah turu berarti mending individualis, teng mriki mending dados wong kang introvert, tidak introvert niku ora seneng keramaian. Mending dados introvert menjadi Imam Al-Ghazali mending uzlah daripada suka rame-rame ngumpul-ngumpul tapi malahan gawe dosa. Gawe setan. Sosialisasi. Pakot kana moko teman-teman ana sapa Abu Bakrin Siddiq, sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu iku ya do nyelehake sapa Abu Bakar hajaron ing watu fihi ing dalem
mulute tutuke Abu Bakar layamna ahu supaya nyegah apa watuhu ing Abu Bakar supaya nyegah ing Abu Bakar apa dalika mengkonon-mengkonon watu minal kalami saking guneman biwiri daruratin kelawan tanpa darurat sing ora penting ora manfaat. Sahabat Abu Bakar niku biasa ngemut waktu biar ketika mau berbicara yang tidak penting lolodan watune ngono. Jadi ini menjaga tidak mengucapkan, berarti ngomong mikir dingin baru mau ngomong. Selama ini kan katanya ngomong dhisik baru mikir bener-bener ya mau diomongkan. Mulane kata permusuhan kata terjadi ini yo karena niku. Ngemute permen. Ngemute permen seneng gue. Niki ngemute watu Abu Bakar. Wa yusiru lan isyaratake apa watu ila lisanihi maring lisane Abu Bakar nggih. Dengan batu itu akhirnya berhati-hati ketika mau berucap. Wa yaqulu lan ngendika sapa Abu Bakar hadza utawi iki lisan iku alladzika auradani nekaake apa lisan ingsun al mawarida ing pira-pira panggonan balik bahwa lisan inilah yang akan menjadi jalan saya pulang ke akhirat masuk surga atau masuk neraka niku masuk neraka niku karena sebab lisan. Jadi perlu dijaga lisane. Wong mlebet surga mlebet neraka ya niku karena ridhoe Gusti Allah, benduhe Gusti Allah, tapi sebabnya kata-kata lisan sehingga terjadi pertengkaran bermacam-macam niku karena lisan. Lisan niku napa? Lidah niku pedang tak bertulang lidah tak bertulang ya. Bertulang angin ngomong. Ya nggih niku perlu diperhatikan. Fahtariz moko ngreksa sapa sira minhu saking bahayane lisan bijadika kelawan perjuangan kelawan temenan jaga fa innahu kana setune lisan iku akwa asbabi halakika luwih kuat-kuate dadi pira-pira sebab kehancuranmu di dunia ing dalam dunia wal akhirati lan akhirat. Lisan iku dadi sebab kehancuran perang dunia ke-1 mesti awalnya disebabkan dari lisan walaupun mereka-merekane politik. Perang dunia kedua fitnah Islam pertama, fitnah Islam kedua, sekarang yang sedang marak ada antara ulama ini dan ulama ini ya niku karena gara-gara lisan. Jokowi Ahok di penjara karena gara-gara lisan. Akhirnya wonten demo 212 kepinten ya niku karena lisan. Jadi perlu dijaga lisane. Mesti awalnya ya lisan, tapi kok prembet-prembetnya politik, prembet-prembetnya macem-macem. Dan itu kudu dijaga lisane. Karena ya bahaya. Saniki mboten cuma lisan tok, saniki karena wonten dunia maya, salah ngetik B bisa berbahaya, menyebarkan hoax. Akhirnya itu berbahaya. Ini panjang tangan dari lisan. Saniki ngetik niku panjang tangan dari lisan. Sing gawe ribut gawe niku mungkin kan biasa-biasa mawon antar Islam umpamane yo akhirnya gara-gara viral, gara-gara hoax akhirnya bisa kemakan berita. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Niku perlu hati-hati. Sebab kehancuranmu niku biasane kata-katanya luwih kuat karena sebab lisan perlu dijaga. Nah niki lisan, saniki weteng. Wa ammal batnu lan ana pun utawi weteng fahfidhu maka ngeksaan sapa sira ing weteng mintana wulil harami saking mangan panganan haram wasubhati lan panganan kang subhat. Haram niku napa sing jelas al haramu bayyinun wal halalu bayyinun wasubhatu bainahuma. Antarane halal kali haram niku subhat. Haram halal berarti sebenarnya haram niku sesuatu yang diharamkan dengan Allah. Ning halal niku selain yang diharamkan berarti halal. Ya, tapi makanya wonten subhat, bingung antara haram kali haram kali halal tidak jelas niku namine haram. Niku namine subhat. Donge kayane MUI salah. Seharusnya sing dicap niku sing haram karena halal kan akeh. Karena selain haram niku halal berarti otomatis
sing halal sing luwih akeh daripada harame. Kan wonten sing haram-haram dadine kayak arak tetep produksi tetep niku mulane kuduwe sing dicap sing haram. Malah saiki ditulis halal nang siu. Umpamane ngecap sing halal kan wis biasa karena kata sing halal. Selain sing haram kan halal. Jadi kudune sebenarnya ngecape sing haram. Lah sing teguh. Haram sing pas. Rokok be tetep ditumbas walaupun ana tulisannya. Medeni. Tulisan medeni ngono. Halal iku sih. Wahris lan reksa sapa sira. Ala talabil halali ing atase goleki kang halal. Perlu menjaga kamu dari mencari makanan yang halal. Fa idza wajadta, maka ing dalem nalikane nemu sapa sira ing halal. Fahris moko mreksa sapa sira ala antakta sira ing yen tah nyukupi sapa sira minhu saking halal alama ing atase barang duna sak bisa sore warid. Menurut pendapat Imam Al-Ghazali rahimahullah, carilah makanan-makanan yang halal. Ketika ada makanan yang halal, jangan dimakan semua. Ana sega secepon, ana duku sewaring, karena halal dimakan semua tidak, tapi tetap memakan secukupnya sampai batas, jangan sampai kenyang. Sampai mendeli. Pokoknya anak duku halal sewaring, anak semangka sawaring, ngono aja dipangan kabeh. Walaupun halal, tapi kudu di napa sampai batasan sebelum kenyang. Tapi kekenyangan seseorang kan berbeda-beda, tergantung volume. Fa'inna syab'a, karena sedunia warid kenyang iku yuksil kolba, bisa ngatosake alkolba ing ati. Wong warga niku bisa ngatosaken ati, dadi wangkot dinasihati ora gelem sesek bisa atos atine. Wa yusidu lan ngrusak adina ing pikiran, karena warid susah mikir nggo belajar angel pengene. Wayu petilulan bisa batalake ngapusake al-hifdzu ing apalan. Wong warid niku bisa ngilangaken apalan. Wayu stilulan bisa ngabotake al-a'doa ing piro-piro anggota badan anil ibadah saking ibadah wal ilmi lan luru ilmu. Wong warid niku bisa ngabotaken kangge ibadah kalian kangge luru ilmu. Pengen ibadah aduh keseneng meniki. Aduh. Ya mulane setengah-setengah, boten sampai warid. Makan secukupnya, tidak sampai derajat kenyang, kekenyangan. Tanggung selok-lokan. Nek ambek telung dina. Wayu kowi lanmu bisa nguatake apa warid asawati ing syahwat. Warid niku bisa menguatkan syahwat, kepengen apa malah. Wayang surulan bisa nolong apa warid junuda syaitoni ing pasukane syaitan. Dengan kekenyang niku gampang digoda oleh syaitan. Niku perlu diperhatikan kelemahane warid. Fasyabuhu monggo utawi warid minal halali saking halal iku mabda'u akli syarrin, kawitane mangane kang elek. Nggih, iku mabda'u kulli syarrin, kawitane saben-saben kang elek. Pakai pak moko iku kaya apa minal harami utawi panganan saking haram. Wong warid saking barang kang halal niku dadi kawitane, dadi permulaane setiap sesuatu yang jelek. Karena miki bahwa yang namanya kenyang niku, kekenyangan niku bisa ngatosaken ati, ngrusak pikiran, ngilangaken apalan, ngabotaken anggota badan kangge ibadah luru ilmu, nguataken syahwat, nolong pasukane setan. Dan itu akhirnya jadi permulaane setiap kejelekan itu warid. Sehingga wong warid karena wong
kepengen warut bisa melakukan apa saja untuk nyolong, bisa korupsi karena pengen go warut peteng. Naudzubillah dengan naudzubillah. Mulane sing namane warut niku walaupun halal mabda'u kulli syarrin apa maning sing haram. Sing halal bae bisa jadi kawitane setiap sesuatu yang jelek apa maning sing haram. Naudzubillah summa naudzubillah niku wae. Wa talabul halali utawi luruh halal, panganan halal iku faridatun banget den fardu akeh ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Kaya luruh ilmu golek panganan sing halal niku sangat difardukan seperti mencari ini. Wa ibadatu lan utawi ibadah wal ilmu lan ilmu luruh ilmu ma'a aklil harami sertane mangan panganan kang haram iku kalbina ing kaya bangun ala sirjini ing atase pupuk atau kotoran. Faida ya, mulane ibadah loro ilmu yang dipakai niku panganan haram niku kaya bangun neng pupuk dudu ngendure sanes ngendure apa biasanya ning bangun rumah endah kokoh ya anak ceker ayam ya terus wonten pondasi nih mboten tapi ndure pupuk kan gejul-gejul lemah gembur mulane gelis roboh gelis ilang ibadah luru ilmu dengan landasan iku yo gelis ilang gelis roboh. Mulane wonten ceritane Imam Syafi'i rahimahullahu taala salah setunggalnya niku karena wong tuane jaga saking makanan-makanan kang haram sampai ketemu delima nang pinggir wonten bapane Imam Syafi'i nemu delima teng pinggire kali. Nang kali mana? Nggih, teng kali sama kentir kemudian diambil kali diambil karena lapar akhirnya tidak melihat asal usulnya langsung didahar sampai pun telas bekelingan ya Allah. Iki dikasih itu ya. Akhirnya pengen goleti halal sampai menelusuri diyakini banyak ada kebun delimanya wonten sing matur delima wonten sing matur apel. Akhirnya pripun? Niki kadose gadahe tiyang niki goleti ketemu tiange nyuwun halale tapi jadi tiange sing gadah kula badhe ngalalaken lamun panjenengan gelem kerja teng kula tapi mboten diparingi bayaran. Cuman diparingi mak daharan tok. Akhirnya karena pengen halal sungguh-sungguh menjaga halale purun sampai pun ragat nggih pun terus buane pinten tahun lah 2 tahun pun 2 tahun marak kali pengen nyuwun halale mali niki pun dihalalna dereng jeneng niku setunggal syarat mali kudu nikah kali anake kula sing mboten gadah mripat mboten gadah tangan mboten gadah sikil berarti bunder. Laka sikile, laka tangane, laka matane, blundung ya. Akhirnya pripun karena bener-bener pengen jaga halale, terus mengiyakan dia pun. Kalau pengen buru-buru kayak ngapa? Walaupun kau mikir bisa nikah maling, ngono, kali wong sejen, tapi dia mau insya Allah pengen halale, akhirnya pripun, akhirnya dinikahi. Mlebet kamar ternyata jebulane wong wadon ayu. Wong wadon sing maksudnya laka tangane karena menjero omah terus. Sanes turu terus tapi menjero omah terus. Ora metu ora maksiat menjero omah terus. Jadi niku akhirnya lahirlah seorang ulama besar namanya Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Niku karena jaga karena panganan halal akhirnya bisa jadi darah. Panganan kan bisa jadi darah. Terus mengalir di sekujur tubuh. Terus makanan bisa jadi daging. Oh, daging saking sing haram naudzubillah. Ya niku niki kayak bangunan di atas pupuk atau tanah-tanah yang gembur. Yo kok gampang rusake walaupun penuh dhuwur. Oh, beton. Gampang rusake. Niku ibaratnya kan. Fa idza qana'ta maka ing dalem nalikane nerima sapa sira fisanati ing dalem setahun bikomisin khosinin kelawan klambi kang kasar siji setahun nih pengen belajar ninggalna haram belajar nerima setahun cuman anak klambi siji nopo peringgo tepe garing les peringgo teles tepe garing denggo
Untuk beli tepe udah. Wah, saat ini sih anak kelambi pagi, ada kelambi siang, ada kelambi sore, kelambi tidur, ada kelambi pesta, ya, kelambi hajatan, macam-macam. Sampai kelambi sing pengen orang pengen dibuang, dikumpul lalu kardus. Ya itu. Wa fil yaumilan ing dalam sedina walailati lan sewengi biro hifaini kelawan rong roti tok minal miskali saking gandum kang elek. Belajaran enda ora mangan haram niku sedina sewengi cuman anak rong roti tok. Berarti saniki kan piring ya apa nasi seger pirang-pirang cepon sedina sampai 3 cepon lah. Rong cepon apa 3 cepon? Telu. Ya terus iki kangge belajaran endah makan nganda aja mangan haram nerima dengan 2 roti yang kasar. Roti kasar ya. Mulanya roti sing kasar nggon nerima kayak ini. Karena umpamane wis nerima dengan pakaian satu setahun sekali dengan apa namanya makanan 2 roti sing berarti wis nerima dengan kesederhanaan. Sekarang kan adanya korupsi, adanya nyolong karena tidak menerima yang kesederhanaan itu, sing penting mangan tidak menerima itu. Malahan pengen anampit, pengen motor, anak motor pengen mobil, pengen sepur, kapal ngabur. Dan itu bulannya akhirnya pengen tidak menerima kesederhanaan sehingga melakukan berbagai cara untuk mendapatkan kekayaan. Alhamdulillah itu bulannya akhirnya wonten harta sing haram karena dihasilkan dari perbuatan yang haram. Enggak, watarokta lan ninggala sapa sira atala huda ing nikmat biatya bil idami biatya bil udmi kelawan luwih enak-enake lawu. Lawu apa? Lama. Tambah pesing. Ini menurut Imam Al-Ghazali juga disuruh meninggalkan lawu-lawu sing keledatannya lawu sing keenakannya lawu disuruh meninggalkan. Mulanya anak mie rasa karbon ya di mawon. Untuk diwakil. Namanya pesing ya. Tak lanjut biaja pilih dan kayak wingi wonten mie telur rasa karbon. Ya niku perlu diperhatikan. Sampai-sampai disindir nate sing maem jagung, kula ya nate maem jagung kali rencang-rencang teng pondok disindir dening Kang Asror moni maeme si jagung tirakat tapi lawuhe ayam, lawuhe sing enak-enak, daging-daging sing sedep-sedep. Dan itu tirakatnya dadosnya kurang. Karena ini salah satu bentuk tirakat itu yang tinggal makanan-makanan sing enak. Sampai-sampai cerita kiai-kiai bengen bahwa pengen maem sate, maem gawa sekolah nang wong dagang sate terus ngabung asapetor. Kayaknya memang besar. Kenapa kau ribet? Sampai-sampai sate anak waktu-waktu nih di Endana, kalian dipendeti siji-siji waktu nih Enda, yo Enda ngelih terus nerima makoba ya niku wong bengen tapi sami sate pengen sate ya. Lam yu'awizka moko ora ngapesake ka ing sira minal halali saking perkara kang halal ma barang yakfi kang nyukupi apa maka ing sira ya miki dengan melatih menerima itu dengan baju satu terus makan 2 roti cukup tidak makan lauk yang lezat maka ketika memang dalam posisi itu makan nerima halal cukup nerima cukup tidak akan mencari sesuatu yang harta yang lain dengan cara-cara yang haram. Karena nopo wal halalu utawi halal iku kasirun hake halal makanan halal iku akeh. Mulane niki bahwa haram niku halal niku selain yang haram berarti haram niku setitik bandingannya kali halal akehan sing halal haram niku halal niku selain makanan yang haram otomatis berarti luwih akeh.
walai salan oranana alaika ing atase sira apa antataya kona yen tan yakini sapa sira bahwa tinal umuri ing jeroane perkara kamu kalian kita sedaya menurut Al-Imam Al-Ghazali tidak diperlukan mencari keyakinan sampai dalam jeroan-jeroan umpamane ana wong dagang ayam terus diteliti sampai iki ayame goroke pribe, iki ayame oli sing ndi, iki ayame tiran apa mboten ora usah diteliti kae niku. Bahkan iki Imam Al-Ghazali yang sering waro malahan tidak perlu diteliti kae niku kalau tidak ada dalil yang jelas loh, maksudnya tidak ada petunjuk yang jelas yo diterima saja. Niku menurut Al-Imam Al-Ghazali malahan tidak usah sampai kecuali ada petunjuk-petunjuk yang jelas yang mengarah kepada yang haram maka bisa diteliti benar enggak keharamannya untuk belajar. Niki sih laka apa-apa terus orang usah diteliti, orang usah sampai gawene produksinya pripun iki pripun ngangge pakaian dalam apa boten gawene. Atau mungkin wis sunat apa dereng gitu. Diteliti sampai iku mboten usah. Boten usah. Bal alaika balik wajib ing atase sira anta tariza ing yen tak hindari sapa sira mimma saking barang tak lamu kang meru sapa sira andalu setune mak iku haramun kecuali kalau tahu itu haram jelas-jelas haram ada dalil petunjuk haram maka tinggalkanlah. Ketika tidak ada dalil tidak usah dicari dalam-dalam. Karena haram itu wonten kali, wonten haram fi dzatihi atau li dzatihi, wonten haram li tahsilihi. Haram li dzatihi contohnya khamar, babi, anjing itu haram li dzatihi. Haram li tahsilihi contohnya riba, gosok, kemudian nyolong, korupsi, itu haram li tahsilihi karena menghasilkannya jadi haram. Ketika tidak ada dua itu, ya maka halal. Maksudnya maka tidaklah haram. Tidak ada dalil itu berarti. Au tadunnu atau nyana sapa sira ana usutune harta iku haramun haram donan kelawan penyana asala kang hasil min alamatin saking alamat najizatin kang lahir makrunatin kang den barengi bil mali kelawan harta atau tidak yakin tapi ada prasangka nyana bahwa ini mungkin haram. Kalau yakin kan jadi 100%. Umpamanya zoniku 50% ke atas, umpamanya syak 50% ke bawah. Umpamanya sampai derajat zon 50% ke atas karena ada petunjuk-petunjuk yang menjadikan mengira itu hal haram. Contoh, tadi nembak manuk, nembaknya bismillah. Anu ngoreng gorok manuk, bismillahirrahmanirrahim gorok. Ternyata masih bisa mabur manuknya. Kemudian nyemplung teng apa namanya? Nyemplung teng kali. Pas nyemplung niki matine karena digorok apa matine karena nyemplung? Karena posisinya wis nyemplung berarti anak petunjuk kayaknya matine karena nyemplung. Soalnya niki umpamane matine karena digoroknya orang bisa mabur dong. Nah, maka niku haram karena ada nyana terus ada petunjuk jadi dianggap haram. Niku 50% ke atas karena zon nyana tergantung nyanane ya. Nggih, tergantung. Tapi beda malih kali niku kan berarti petunjuknya menunjukkan haram. Beda malih kali wis digorok terus apa namanya? Mabur malih. Terus tibane sanes teng kali tapi teng kayak jurang lah tiba. Dan niku kan bisa bae pas mabur terus mudun jurang, terus matine karena memang digorok, bisa bae karena tiba nang jurang. Niki mboten wonten petunjuk harame, cuma ana tiba bae ngono. Nah niki makanya sing dimenangna sing halal, sing dimenangna sing karena digorok. Ya niku mulane nek wonten petunjuk harame walaupun tidak yakin, maka condongnya maring halal. Nek ana petunjuk halale walaupun tidak yakin, maka condongnya maring halal. Niku karena niki al yakinu la yuzalu bisyak, keyakinan niku tidak akan menghilangkan atau ya tidak bisa dihilangkan dengan keraguan.
Tadun wa haramun dhanna. Amal maklum. Anapun utawi harta kang den kinaweruhi kang den yakini harame iku fadhiru jelas. Ya miki sing arane haram, yakin haram iku jelas. Karena miki wonten sing haram karena ndate, wonten sing haram karena litahsilihi karena cara memperoleh. Wal madnunu utawi nyana haram bi'al wa amal madnunu utawi nyana haram bi alamatin kelawan piro-piro alamat nyana haram niku wonten tetengere bahwa utawi nyana haram iku malus sultani hartane pemerintah wa ummalihi lan pegawai-pegawene. Niki dari Imam Al-Ghazali yang disangka haram niku hartane pemerintah kali pegawainya karena tidak tahu asal usulnya. Tapi teng syarahe Imam An-Nawawi menjelaskan memang wonten ikhtilaf ulama antara harta pegawai niku harta pemerintah hartane menteri pegawai niku wonten sing ngalalna wonten sing mengharamkan. Sing menghalalkan karena memang tidak jelas kan gini. Ketika ada satu sedikit harta yang halal bercampur dengan sedikit harta yang haram, maka dua-duanya menjadi haram. Contoh, ada bangkai ayam siji nyampur kali bangkai ayam 10, maka itu menjadi haram semua karena bisa dihitung 10 karena nggak tahu bising halal, maka haram semua 10 karena sedikit. Boten, bangkai halal kali sing digorok bener sangat kan dari 10. Maka itu yang satunya halal yang satunya halal karena sedikit sama sedikit jadi haram semua. Karena ini al halal mubayyinun wal haram mubayyinun. Nah, ketika ada yang haram banyak tapi yang ininya sedikit, yang halalnya sedikit, maka otomatis jadi haram. Contohnya ayam maning wis. Nggih. Duit biasanya kerja nyolong, tapi sewaktu-waktu kerjane bener. Niku kan campur. Nah, akhirnya jadi haram kabeh. Sebenarnya Pemene nyampur umpamane mboten dicampur ya, Bos. Nah, beda mali kali umpamane harame hake, halale ake tidak terdefinisikan umpamane kata, ya maka dilihat dari apa namanya? Enggak, dilihat dari holibe. Kayak umpamane pajak pemerintah kan sing haram kata, sing halal juga kata. Sing haram kan contohnya sing pajak minuman arak, pajak prostitusi. Tapi sing pajak halal lebih kata, maksudnya kata, maka dihukumi halal. Nah, itu karena keyakinannya holibe kata PNS. Nggih, PNS. Ya niki mulane teng Malu Sultan wa umalihi pegawai niku memang ikhtilaf antara halal kali haram. Umpamane condonge halal kayak PNS teng Indonesia, yo miki ningaline yakine halal nggih halal. Umpamane karena meyakinkannya haram yo halal. Aja dadi PNS. Ya niki mulane teng iki syarahe kata Imam An-Nawawi Al-Ghazali. Kenapa manis pemerintah? Beras. BLT. Ya niku karena ini pajak itu tidak semua dari yang haram, ada juga yang dari yang halal. Jadi ya niku hartane pemerintah. Wa maluman lan hartane uwong lan asba kang ora ana usaha iku maujud lahu kedue siman illa min niyahati kecuali saking niyahah. Saniki selaka ya. Niyahah ngerti mboten? Kerjaane niyahan iku wong sing nangis ketika ada orang mati, diundang wong 10 wadon. Dadi umpamane anak wong tamu terus 10-e nangis kabeh. Ada tamune melu nangis. Ya niku kerjane cuma nangisi wong mati tok. Umpamane ada kerjaan seperti itu, kemudian akan kerja sing sejene, berarti kan niku ananyana bahwa niku haram. Kerjaan kados niku haram menurut Imam Al-Ghazali itu. Ya maka itu nyana haram. Au bai ul khamri atau dol tuku khamr, awil riba atau dol tuku riba, awil
mazamiri atawa alat-alat musik betul untuk alat-alat musik wa dzalika min alatil lahwi saking alat-alat laha saking alat-alat nganggur al muharramati kang den haramaken fa innaman karena setune wong alin tak kang kerja sapa Simon man an aksara madi saking luwih akeh-akeh hartane Siman iku haramun harum an hale pasti fama maka utawi perkara takhudu kang ngalap sapa sira ing man min yadi saking tangane man wa in amkana ala senajan mungkin ayaku nang yen tak ana apa mal iku halalan halal nadirun kang jarang bahwa maka utawi siman utawi mahud harta iku haramun haram di anal ghalib karena setune ghalibe iku ala duni ngatasé penyanane ya iki pamane wonten tiyang biasane memang kerjane riba ning ora kerjane napa namine mungkin cuma nangis-nangis tok atau jual beli khamr jual beli yang diharamkan maka kan hartanya haram ketika kita dapat dari harta haram itu walaupun dinyana ini bukan harta haram karena mungkin ada sekali-kali kerja baik gitu. Nah maka semuanya jadi haram. Niki mulane wonten sing sedikit halal bercampur dengan yang banyak haram maka menjadi haram kecuali dipisah. Mulane wonten ulama sing menganjurkan untuk memisahkan harta ini harta dari mana? Umpamanya dari sesuatu yang subhat maka dipisahkan jangan untuk makanan tapi untuk pakaian atau nyaur utang atau untuk pakaian juga ada yang berperoleh kan ada yang tidak ya sing endah aja tenggol lah bagus ya kayak nyaur utang gawe WC umpamanya ya niku apa namanya sing perkara yang haram kemudian perkara yang halal ya baru untuk dikonsumsi nggih endah aja sing mlebet nang anggota badan itu sing perkara kang haram, perkara kang subhat. Gue bayar listrik, PDAM. Listriknya gue minum. Masak. Karena golibe sesuatu niku menjadi penyana, menjadi yo samboten sampai yakin. Mulane jumhure atau mendominasikannya sesuatu maka itu menjadi nyana bahwa itu haram dominasinya haram banyaknya haram maka itu jadi haram dominasinya halal maka itu jadi halal ya pajak dominasinya halal maka jadi halal bang halal dominasinya nopo ya niku karena ghalib niki jare li anal ghalib ala dzon karena ghalib niku di atas dzon atau mendasari penyana mayukal salah wa minal harami lan iku tetep setengah saking perkara kang haram al mahdi kang murni ada haram murni iku mah barang yuk kalu kang den pangan minal auqafi saking pira-pira harta wakaf min ghairi syartil wakif saking tanpa syarat wakif orang yang mewakafkan bahwa memakan harta wakaf yo sing arane harta wakaf kan dike umum donge yo mbok umum aja untuk pribadi. Nah, kecuali memang apa namanya? Memang untuk apa saya mewakafkan ini apa sawah contohnya untuk masyarakat sini. Umpamanya ditanami sawah terus dibagi-bagi. Nah, yo niku wis berhak kok. Nah, umpamanya pintemane sing dudu haknya tanpa izin yang mewakafkan atau yang mengurusi wakafnya kemudian mengambil sendiri ya niku sing ora ono. Karena hak harta wakaf niku untuk umum tidak untuk pribadi. Paman lan utawi maka utawi wong iku lam yastagil kang ora sibuk sapa siman bitafakui kelawan ngajar pama maka utawi siman iku ya kudu ngalap sapa siman hu ing minal madaris saking madrasah iku haramun haram bahwa orang yang tidak ikut ngajar contoh ada sekolah niku sekolah wakaf gajinya nggih sing donatur lah umpamane. Terus tidak ikut nimbrung dalam ngajar, tidak ikut serta tapi asal duit sing niku ya niku duitnya duit haram karena tidak mengikuti nggih sanes pengurus sanes derek ngajar tapi oleh sing ndi ya? Bisa oleh gaji. Tapi niku iki malam ya stagil bitafakku wong sing ya dan jukut apa ibu
Kata nyolong. Tulisin malam yastagil bitafaku fama yakhudhu minal majalis haramun. Orang yang tidak ikut andil dalam ngajar, dalam proses pengajaran, kemudian mendapat gaji jatah dari itu, maka itu termasuk harta yang haram. Ini gue tulis ini. Wa man irtakaba wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahil aliyil a'lal wahhab. Subhanallahil aliyil a'lal wahhab. Subhanallahil aliyil a'lal wahhab. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yakin hamdan wa yukafi mazidah. Allahumma fi mardana wa maradu ya jibatu. Amin. Wa maradu hana wa maradu ajizan roh. Ustaz Zamro, fa'inna ka syabila shifa ila shifa wa la yu'minu ba'dahu saqamah. Allahumma inni as'aluka bismika ya mu'min ya mu'min ya aziz qad isna min al-wafa ya Allah la man jabbar ya ghafar ya sattar qad isna min al-wafa ya Allah la man ya amidu la yutam ya qayyum la yadam qad isna min al-wafa ya Allah la man ya dani man sabi wa ya al-karamati dhayra ya al-hujja qasibah qad isna min al-wafa ya Allah la man ya dani man la yazuba ya aliman la yansa ya baqiyan la yafna qad isna min al-wafa ya Allah la man ya hayyu la yamutu ya samad la yatam ya wali la yaftaqir Khalisna minal wabai ya Allah alaman ya rahman min kulli rahim ya alaman min kulli alimin ya hakam min kulli hakimin ya akrama min kulli karimin ya azama min kulli adimin ya aqdama min kulli qadimin khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya man wa bi sultani qawi ya man wa bi dhati qawi ya man wa bi izzati ya man wa bi lutfi syarif ya man wa bi mulki ghani khalisna minal wabai ya Allah alaman ya man ilaihi yarubul asun ya man alaihi yatawakkalul mutawakkilun ya man ilaihi yarja'ul lajun ya man ilaihi yarja'ul mudhibun khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya Allah as'aluka bi asma'ika ya alim ya daim ya hakim ya sabur ya wadud ya afu ya ghafur ya syakur ya qudus ya ghayyur ya qayyum khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya sami'u ya badiu ya rafiu ya wasi' ya bid ya mukid ya mujib khalisna minal wabai ya Allah al-aman ya khaliqun nuri ya nurun nuri qabla kulli nuri ya nur ba'da kulli nuri ya nur fawqa kulli nuri ya nur khalisna minal wabai ya Allah al-aman bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.